Pandito aku begawan coklo menu abdi menu melayu-melayu mebu pertapan onoko Kanjeng Rama Janaka tega dateng kulo pangandhan kulo dadi dipun perjayani mengko disik wong tuamu tega karo abdi menu bakal diperjayani kok ono wong tuwa tega karo anak mesine seliramu duweni kalututan. Kulo dipun anggap nyidro Kalimasada Pangandaran. Kalimasada dipopo tindi negari Ngamarta. Rasliramu ngakoni nyolok apa ora. Kangge menapa kulo Pangandaran kulo nyidro Kalimasada. Saestu kulo boten nyidro Kalimasada. Nek Abimanyu gak nyidro Kalimasada tak belani mundro mriki kita kaya ana wong loro perkara tuju papan kene. Panjen beraku panengah Pandhawa Janaka. Wah, aku bareng gak Pandhawa Werkudara. Aja kok ayomi Abimanyu. Abimanyu luput wani nyidro Kalimasada. Abimanyu tetep tak ayomi sebab Abimanyu gak salah.
bakal sirno dining Janoko. Opo seramu panggling karo aku Janoko, dajal panggling sopo aku. Iya. Ingriku. Begawan Cokromengu. Dipun panggung dining permadi Janoko. Danguning dangu. Ilang wujudin begawan Cokromengu. Wujud dalam pendowo Betolo Kesno. Joyo binangun selamun daku abimani nidro kalimo sodok nganggo dasar apa berikolo sementen padukola ingi kembawonten pasewakan agung negari ngamarto paring pitudo paring katerangan yen ingang nidro kalimo sodok meniko ongkowi joyo aku isuwe ngakonito kok gak melukupan orang kraton negoro ngamarto. Tadi kali ngosodo ilang. Inggih kang mas, jalari negari ngamarto, kenging pagebluk mayang koro kata sakit, jalari pejeng wargo negari ngamarto. Wah, banjur Krishna sing melu kumpulan negoro ngamarto sopo. Mestine Krishna sedaya, pangkat modho rupa kalang pendatang. Kanjeng paman Janoko aku sing sowan paman Rama wetu dara kula ingkang sowan. Boyono, Pak Di Krisno, Badurno Madarupa karo Pak Di Krisno ngrusak kerukunaning para Pandhawa. Dakwa Angka Widya Indra kalima sada. Mula wektu dina kalungan iki aku bakal glentreno Kresna sing ana negara Ngamarta nang Kresna palsu ya Badurno. Ayo nang ngomong. Ngomong. Bidang polos kenek dus ijo popo lukun panoko jinggiromo aku doro durno babakku goyo ngopo aku sih salah, aku sih salah merusak kerukunan polo Pandhawa lanjir kalimo sodo ono ngendi kalimo sodo waktu dino kalau merintah titip nongonong goning negoro kata sangit orang sangit sesmaku brojo Paseso. Waku pasrah gelideng Rito kakangku. Enggak mundur no, mundur menyes. Dorong ini no, ya Pak Ji. Saya boleh. Waktu dorong, jeli dengerin no kakang gopok.
sedelok mana bakal orang tumurun yang wahyu kaden termani kibok menowo bebarengan bali ing Kalimasada menyang negara Ngarto. Kalimasada ana negara atas angin tak reko dayaning seno iya kacarito mendel dalam pendora tun Durawati Sengarendro becara resmo mendel yang resmo rapat aji pawaling kiyok aji Sri Romo Sengarendro Aji Pawai dipun tundhake dhateng pendhita kang Sada Begawan Kapiwara Grisang Anoman. Anoman kenging bayane Aji Pawai menawa sak kandha tak ajek kersane Ratu Durawati Bathara Kresna. Thank you.